然后把人民币给你转出来去呗。既然你转出来了，那你来吧。把他的人民币给别人按住，只能落别人按住。Alah, kowe iki nek ketok rodok bening sithik modus andake bos kalong lho. Ya ora ngono to, Bu. Iya, andake kalong lho. Oh, aja. Iya, kurang langi diandake lho. Ayo, Pak. Iya, hati-hati, Pak. Iya, saya rela ya, Ibu. Lo apa nih, Mas? Ini weh, enggak cocok nih ngomong. Aja tau, Mas. Weh, saya rela percaya roh, Mas. Alam lagi. Untung mana sih, Mas? Aku mau ngerti nek kok di sinan ibu. Lama apa kan menambal kapan? Oh iya, gini. Anak masalah lagi terus tak pikir aku siap ngomong roh bapak ibumu bapak koko jian barang ya wis terus gue adewi jadi gue rasa khawatir. Jebule sing nyebar paku ning gone ning kulon desa kae. Jebule nganu tinane to mlakno jane Pak Duko ki. Bola-bali bocor wae mesake. Oh nek ngono kejebul tak kon lewat tengah desa wae. Jebule cinane kae to mlakno ben gale laris tenan. Nek si Ayu kae anake Pak RT kae lho. Si Ayu kae, anaknya Pak RT, tenan ora aja. Oh tenan mbak, kalau wingi sore bonceng ngacah loro lewat ngapo makku. Ayo, sama si Popo ya. Wih, sore gosip Bu RT. Belanja bu? Enggak. Dok, Ayu. Jika no ceret kan dok, mau gawe dang. Nah, dikasih kita sisan kita ayo. Aku ini kok kerumun, Dok. Kowe jarene lunga dolan meneh karo Sri None.
terus kamu di lah wong tonggo iki ya do ngomong ya ibu lak ya meh do suring-suring tonggoku mungkin kayak ngene. Ibu lak wis kondo wis tak larang to dolan karo cinone lah ngopo kowe iki sih dolan karo cinone to yuk. Lah kowe iki kok pamrih iki apa? Cinone iki apa matane sipit, ngoto? Nambalke ban motor sik cedhak wae ana. Lah ngopo kowe dadak ado-ado? Dadi cinone iki ndek pamrih karo kowe yuk. Ini pas alung iki diniatan apik ro ayu arep nambalke ban. Ayu sing bocor. Nah, cinone motor sipit lah, ya mung motor duwiten to yuk. Kowe iki wis kandhani wong tuwa iki kok gum manut. Aja ning ngene cinane sik tanggone cedhak wae ana lho. Kok enak susilo kae lho wis bocah alim, tanu sopan santun rapi karo wong tuwa. Saat agama kayak anak ewang duwe anak juragan pasir nek anak juragan iki lak ya sesuk bakal uripmu bakal kepenak to itu. Jadi wis arep dodolan Pak Wana kuwi, Pan. Oh ya, besok aku jualan lagi. Pak Yuni ayu-ayu tenane. Kaya Mbak Ayu to kok. Heeh, kan Mbak Yuni ten ayu tenan. Kok Jihan mangkat sekolah sipek ya? Oh, tadi. Yo. Macet marai memolo. Jian. Kenapa mas motornya? Macet je. Nampak tiga orang ini masalah wae lama tadi. Sudimen menaik ini Cina ini ngerti lah. Bumbungnya ini kalau di sini nyebari paku. Makanya bane kan ini udah bocor kabeh. Oh mas. Mbok kene ngimangi bengkel. Delok kae alam. Wah, wow, kene baleke cara menyenangkan hati calon mertua. Ye. Kok bingung si Ayu sih kayak gandeng meneh karo Cina niki piye to? Kok iso? Lah yo mbok ora ngerti yo. Tandang ngono anakmu wis cok tae. Aku nek yo ngerti to, bocah iki kok ngono kae. Anakmu dhewe yo kandhane nyange. Aku nuruti nek to. Nah, mengki kula kan yen jenengan ki aku kandhani yen jenengan ki ngandhani wong awake yo wis wong tuwa ngono lho. Ayo di genahkan nih wah, ini bocah yo. Terus bulan baru cuma ngomong hilang. Nanti mungkin di kandani mulai. Nggih. Nggih, ora kepanggih.
Kalau tamu kok rendok mlebu. Mbok gawe mlebu se. Kono kono mulih kono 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 mulih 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 kono. Jenengan iki piye kok ora ngerti kae iki mengare ngapeli anake awak dhewe iki. Cimane kae ngerti ora sik nyebar paku ning dalan turut dalan kae iki sapa? Yo cinane kuwi dadi cinane men untung men nambalke ban ning kono. Ini iki mung crita saka sapa? Lah aku ki ra yo ngerti dhewe. Mboten bodho sruwing, sruwinge iki do ngandake cinane kuwi. Karang ora seneng iki yo biasa to. Nggak cukup Pak Dukuh kain, ini nambal ke ban. Ngasih kain berdino, sedino iso pengteru, bannya bocor liwat kongkui. Ayo men, gara-gara di sebari pangku karo cintanya kui. Ya ban apa wasi? Nah ya ban toh, masa wasi, ya mesti mboten iso bocor. Oh, nah umpamanya anu ya, bucaya weh, bener-bener. Jelengan itu senengan yang ngomong. Makanya dibenasi kalau toh, bocahmu apa bocah yang kaya sih maksudnya ini Cina nih. Mbak pesen Asta satu. Yuk selalu sikit. Kayak mending ini ngon aku sikit. Anteng. Relax santai. Yuk Mbak Ayu ini kayak bermaraton wae lho. Terus kini lihat cerita. Gue mau piyero alam. Sido neng omahmu. Sido deling yo ngono kae, bapak ro mbok iki sini-sini banget e. Ngopo? Lho kok isin, Mbak? Mas Alor kok ngendi sido teko kok, ning aku ora ngerti critane apa-apa. Kok ora ngerti malahan? Iya, aku iki ora ngerti. Mergane aku dikancingi karo ibu bapakku. Ya ampun. Lho, Mas David, kok ono kowe sih, Pit? Mas David iki opo ning kene? Bukane mau tarap tes wawancara PNS. Ketahuan. Kowe ngapa ning kene? Gak sih lek bisa iki, wis ana tamu liyane. Yalah. Ibu, kono mana? Jalan kok kayak pe mau ceritane. Ayo lu kongan gak lu? Dian, bawanmu di. Bapak gawe kopi kene. Pak Haji. Wewe, kabarot. Mau Along bisa karo iso sae. Kelingan ora. Yen Koko pernah ngewangi Jihan goreng bakwan, tapi bakwane malah ono sing kosong. Shh, gue meneng tot. Fit, yalah. Goreng bakwan emang sepele, tapi nak yang goreng ragu-ragu ra bakal jadi bakwan, malah jadi ronde. Ayo bakwan. Bakwan kok? Nah udah. Tak enak. Baik pak. Nek kegedean gini, engkau jadi gosong. Oh, ngerti. Ini ngerti Dewi toh, Dewi ini Cino, Cian. Kong Along wis mantep toh karo Mbak Ayu. Wis. Sik, kok tak juga habis sih, Pe? Oh. Besok aku jualan lagi.